Oh kepintak gawe geger keraton Jiriwono munggah sanggar pamujan nenuwun mangar karsane Gusti Kamar ping pati supaya diterima Grendojo Nglapar. Tambah gede, tambah soro uripku. Sing tak arani soro iki ora mergo aku iki ora dicukupi karo wong tuwa ora. Nek karepe wong tuwa aku iki dipenging metu teko omah. Ning umpamane aku iki ngebotno terus wong tuwa sing ana ndek omah. Ora-orane nek aku iki ora iso wehi kebutuhan utawa ora iso mbantu kebutuhane wong tuwa. Bapak karo mbok jane ngumeng. Aja nganti aku iki metu teko omah. Nek mulai saiki aku ora belajar nyambut gawe. Umpama besok wis akhir dewasa. Apa ya ra kidung nata uripku dhewe. Nanging sing dadi pikirku sing tansaya abot aku metu teko omah tujuan aku durung ngerti. Mek nuruti kareping ati jangkae sikil. Terus kate golek penggawean nandi aku. Tak goleki nang tangkis ya gak ono. Kok goleki nandi? Tangkis. Lah lha opo kok goleki aku nang tangkis? Aku tutuk kopi pangku. Goleki aku nang tangkis. Aku tutuk kopi pangku Gunung Gangsir ya gak ono. Kopi pangku. Aku yo melok riko iki. Lho. Lah kowe iki lho kok iso jebus nang kopi pangku barang iki lho. Papin. Hah? Papin. Lah wong kon iki sunate durung kok iso papin iki lho. Gak wani, Kang. Gak wani mergo apa? Loro. Blong. Nggih. Kon kok moro kate nututi Caca iki mangko apa ngerti karepe Caca iki nandi? Ya apa aku melok riko lho, Kang. Ngene lho, Le. Jane kowe iki ora usah melok aku. Sok elek kowe wis gedhe, nek wis kakange utawa Caca iki mang wis oleh penggawean sing mapan, engko awakmu tak susul belajar nyambut gawe kaya Caca. Gak tega, Kang, aku di omahe Jen. Lah riko budal iki lek penggawean. Lah nek oleh penggawean enak masih aku ya pengin kerja, Kang. Ndek endi ana wong nyambut gawe iku enak, Blong. Ora ana ceritane, Le. Oleh dhuwit. Iya, wong jenenge oleh dhuwit iki mesti kudu rekoso. Wong awakmu ya durung tau rekoso uripmu, durung nyambut gawe, durung tau nyambut gawe sora. Apa ya kowe kuat? Kuat, Kang. Kadek ya tujuane Caca iki sik durung ngerti nandi sangkan parane, Le. Pokok aku melok riko. Pokok melok lah. Iku mang aku tutuk tangkis barang. Kok bolak-balik nang tangkis ya, Cuk. Belajar nang tangkis ngono belajar ngewangi bapak karo mbok golek-golek kayu ngono lho. Aja sobo ngono-ngono iku wae. Bapak wis sampe mbok di omah. Lah riko kate golek penggawean masih aku ya kepingin ana mbok lho, Kang. Apa temen? Temen Kepingin bantu karo wong tuwa. Bantu. Bagus. Cocok, Le. Lah, ya iku sing diarani anak iki mang bekti karo wong tuwa. Nah, tapi ana syarate. Mlakune Caca, lungone Caca durung ana tujuan. Iki adoh apa cedhek Caca ya durung ngerti lah. Terus kowe iki kate ngetutno lakune Caca apa kuat kowe mlaku? Ya kuat to ya, Kang. Wong mlaku ae rono aduh, paribasane nang Jember. Kene ya. Kene Pasuruan, Probolinggo, Lumajang, Jember tutuk. Lah iya lek mek kok omongno lek mbok lakoni mlaku terus ya apa? Teko pirang wulan, pirang dina? Pasuruan, Lumajang, Lungker wis.
Gak wis aku pokok melok riko, kapak-kapakna aku melok riko, Kang. Temenan. Iya. Gak kabotan kowe melok aku. Gak. Syaratnya kudu manut. Iya, Kang. Ojo drengesan di embong. Iya, Kang. Ojo nakal di embong. Ojo nangis di embong. Soalnya awakmu iki sing paling angel dituturi iki mek siji. Nangismu iki lho. Lek nangis saya gak sepiro aku, lek luwe ya. Hah? Luwe. Lah ngene iki. Budale durung wis wedi lek luwe. Ya luwe, Kang. Gampang. Nek golek pugung ngono. Bohong gak enak, Kang. Lah terus? Alot. Lah terus? Yo pizza. Hah? Pizza. Pizza? Yo. Cacak mulai bayek nganti sakmene tuwek iki lho. Ojo maneh kok jenenge mangan, jenenge panganan ngono iku. Eruh wis durung tau le. Seblak. Hah? Seblak. Ya galer kabeh kowe. Mangsamu bantengan apa mbok seblak iku? Loh, iku lho mie sing pedes iki lho. Oh. Lah iki cacak ya gurung takon kok ngerti pangan ngono-ngono niku dikandani sapa? Oh, aku pinter Kang, aku lek pangan-panganan. Ero aku dek kene tok mah dikek kotakan. Hah? Kene tok kek kotakan. Kang, wasin. Tapi kon entek rong kotak ngono kok. Wah, jari sapa? Lah mangko iku sambele tekku ya kon entekno pisan ngono. Papat. Lho, ngene iku. Lah iki lek sampe kowe melok cacak mari ngono sampe setengah dino kon gak mangan terus ya apa? Dikek pastel walut, Kang. Walut. Apa nih? Pastel. Ono pastel kok alot iku pastel apa ban niku? Walut, Kang. Wis, saiki oleh melok cacak. Tapi syaratnya aja sampai nakal. Iya, Kang. Ojo sampai belarah. Iya. Kudu manut karo cacak. Elok. Manut apa ora? Manut. Manut temenan? Manut. Lek sampai gak manut diapakno? Oleh gak manut. Dikek kotakan sego. Dikai kotaan bolak-balik kotaan ae ngono. Lek gak manut. Aku sak karepe kok wis. Temenan. Temen. Janji lo yo. Janji. Ayo melok. Ayo. Gak nemu apa-apa. Dek kene timbang nang tretes larang di embong ana wedok. Sapa Rika iki? Aku ta. Jeneng Jawa, jeneng apa? Jeneng sing apik. Kenal lo. Jemblung. Lho, tuh jane sampean Jemblung. Iku lek jeneng kene. Lek jeneng sing apik, lutek-lutek. Tuh jane sampean rene iki nyapa? Ana arek wedok joget anak petes nek aku. Arek Quran. Ayo. Kan gak ngerti nah. Iki gene wong wedok, tutungane wong lanang. Wong wedok lek ana wong lanang ya keroken. Ayo, di donya ana wedok tok. Ana wong lanang. Gene iki gak oleh, gak wong lanang iki gak oleh. Oh, kon gak rasa di vitamin kon. Loro. Kon jak, arek iki di pabrik. Lho, Iku pabrik susu. Alia. Pabrik susu loro. Lho, Kan rono delokno coblake nonton. Alia. Oh, arek melok bantengan teko rene diabang-abang. Arek teko ndi? Aku teko kono. Kok iso ngerti? Gak duwe tata krama nggodha arek wedok kaya ngene. Oh, wedok digudha wong lanang timbang sama diabang-abang koyo bandengan. Hus, ngerti to sapa iki? Iku wedok. Gusti Ratuku. Watu. Iki ngono putrine Gusti Ratuku. Oh, iki watu. Putre Gusti Ratu. Oh, masyaallah. Arek iki rek. Wene nek ratu. Ratu kok cebol. Kowe kok nglamak nang kene. Cilik ndek kok. Masih cilik ndak duwe panguwasa nang kene iki. Aduh, iki koso. Balik. Enteng ah. Kon ora ngerti to, iki papan panggonan apa? Lodruk. Dalan aku jalan melok cacakku.
Iki Taman Kaputren. Oh, Ora oleh wong lanang mlebu kene. pokok lek wong lanang gak mlebu kene. Ora oleh. Lari kok lanang ta wedok? Lho beda aku. Lah apa? Aku anak patih sing ana kene. Njaga Taman Kaputren ora aja nganti ana wong liya sing ganggu gawe karo Gusti Ratu. Balik ana wong liya. Ora oleh. Lah iku wong liya. Siji. Mas. Lek ni omong-omongan kali lari sing model ngeten. Aduh ora Guna tanpa paedat langsung diusir mawon. Balik, balik. mau rompiku digawe. Hei. Lho kowe rek kon gak cecek ah. Oh niku. Kon tak kandhani. Iki ngono jenenge Taman Kaputren. Oh kemantren. Loh. Taman Kaputren ku tamane wong wedok khususe putrine ratu sing mapan ndek kene. Oh, kok tretes itu ah. Loh. Ya putrine adipati sing ana ndek kene ngono lho. Oh, iki gene wilayah Pak Pati. Kok Pak Pati. Mesti adipati ki wong sing mimpin di wilayah kene. Oh, gene Pak Adi mati. Loh, Di. Iki bocah edan. lajeng kados pundi? Percuma lek dikosong ngomong karo bocah edan iki. Ingkang becik kados Balik, pundi? balik. Mau rabene. Balik. Rabenake. Balik. Rabeno. Sewu niku kok wonten rame-rame meniku wonten apa? Iki bocah lan genah Buddha Gusti Ratuku. Dalem Cacak mau ngomong apa? melok pean. Kalau cacak oleh ning syarate apa? Kalian nakal. Oleh nakal. Buktine kowe